Dereng bakdo lho Kang
Nggih. Nggih matur sembah nuwun. Nggih menika sampun nderek sangune nderek memeriahkan. Wah. Nah. Nggih. Campur sari ing dalu menika nderek beksa nggih. Nggih. Loh, kok dereng sempet kenalan niki wedhus pundi kok supe. Oh, asmanipun mau bocah hangon bejo. Oh, ngaten. Ayo bajotke. Jane yo. Pasir ati padosi. Ada jawi tresno kan suci. Ngersake wau tulanggam dadi ati sampun dipun aturke. Nggih, mugi rena ing panggat. Sedaya dulur-dulur wonten Kebo Lanjam. Nggih ngablak jluwak pun capingi ben adem ben ayem. Ngoten. Yo. Oi. Aku ngerti iki lho. Barang sitok udanan iki nek masuk angin piye. Sapa lho, Pak? Sepeda motore boe kok malah diudan-udanke iki piye iki. Ngerti apa ora iku wis pirang-pirang taun ra diumbah. Iya, tapi iku ngiras-ngiros. Ketane sing mburi iku bekase bokong cewek-cewek. Nggih to. Nggih, mugi-mugi sak bibare pun capingi. Nggih. Iki jawae saged sirep nggih. Sirep. Mugi sedaya warga Kebo Lanjam adem, ayem, tentrem. Dalem. Oh ngaten. Nggih. Oh ngaten nggih Bapak nggih. Pripun? Dibawani, Pak. Oh, lha nggih to. Wong caping gunung kok ora nganggo bawa ndak ya malah piye. Oh malah dijajal iki capinge kira-kira bocor apa ora ngono ketoke iki. Saben bengi nyawa aku timbang turu sore lho Bapak. Ayo. Ngintik tanggane. Aja diintik to. Lho ya ora masalah. Ya sisan didodok lawange nek sing pun sare ya dinjarke. Oh ngono. Sing dereng sare iki dijak sis kampling. Oh iya lho kok rada mletik to. Lho nemu nggonmu, Pak. Nemu. Bo senengane kok nemu terus iki. Yen memacan among karo janur kuning Bapak apa ibuke pindah janur kuning ayo sirep yo janur kuning janur kuning ya kok tambah deres ini sing setengah tesih bertahan nggih wih terus seragam kuning-kuning kandhane pasukan Golkar lho Pak
mau apa kurang akeh apa piye le dahar kok. Ora. Piye? Ayo wis. Oh ya wis to. Oh kodoke metu wis. Ayo, telak pajar iki malah. Nek ora udan ora bersatu kok. Jajalmu nek ora udan mblenjat rono-rono. Nek nyatane udan iki termasuk berkah, akhirnya terus bersatu. Kelompok rono nglumpuk rono. Iso nglumpuk dadi siji. Niki lek kula mesake ibuke kok dhewe. Oh, ora masalah. Siap nggih Bu nggih. Ayo ora masalah, juara bertahan. Oh, medali emas pokoknya. Ya mangga. Tela. Oh, ibu iki. Ayo niku wis batin, wis batin. Delok meneh sampean arep ditimbali. Kula dhewe. Sampean tok ditimbali ibuke. Jak tunggu sawah. Karo kon gandangan ya, Pak. Oh, kabeh kok, Pak. Ninggal MC-ne nggih, Pak, nggih. Ayo ora masalah wong ketane MC-ne ketane ape munggah kaji ya. Tenang, Pak. Ya alhamdulillah. Mepet ben anget. Niki Bu ingkang sebelah ngriki, Bu. Pripun adem nggih, Bu? Adem mboten niku awane. Adem piye sumuk. Sumuk. Ayo. Duwi-wi. Ayo. Panas sutya. Udan panas sutya aling-aling. Botol no, Pak? Jarane iki mana nembe mendem apa piye kok? Ora tok gloyoran. Iki ta? Kentir golem ngono. Sing mari kentir ya kuwe. Sing ngentokno dhuwit. Ora perkara obatku diombe dene. Upamane dene ora ngombe obatku ya padha wae malah nemen kentir. Iki wis waras lho, Pak. Waras apa? Waras nganggo kletas iki. Natian wadon miwan swara suling kumandang suarane timun sigarane ayo bangun rumah tanggane
monggo katur kunjuk Bapak Karto Sudarsono Dalah Yi Kalam diaturke mangga capek gunung dados.
nderek. Ngatur nuwun nggih, Pak. Oh, bapak kurang derek iku piye? Derek niki lho senggak. Dak ngono. Durung tak tutupno, Mbok. Bapak ibu derek kabeh. Sekar pisan. Caping gunung sampun yo nggih. Matur suwun nanti monggo. Nggih. Penggawe aku ikulah ya butuhmu isen-isen ana pawon masalah kendil golek ndak urusane wong wedok lah terus ora ana pemasukane awet tak story ngono lho duit masa wis entek lah mung 10.000 wae ya
ngenteni banyu. Banyu mentah ya. Insyaallah ketane sedelok meneh ya mrene meneh kok nggih. Ampune ngono ya, Pak.
sedaya katurke.
matur suwun. Kangge ndongake nggih. Warga Bulanjam. Bulanjam. Diaturi wonten. Nggih nyanyi ning karo ndongake ngoten. Nggih mangga. Kanca tani nggih. Budhe mangga disekecake, Mbak. Guru tumrap negarane
ya. Jebule iki ora baen. Nggih. Niki jebule ora baen-baen. Matur suwun sak kanca saking ST Audio Sound System dalah Dinasti Production. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panggihan kalih kula sak kanca Gres musik nggih. Nggih. Ingkang mijil saking Margo Mulya Margo Tuwuh. Nggih, ingkang dipun pangarsani dening Ibu Yanti Hana. Oh, malih wedok ta saiki? Oh nggih, Yanti Hana. Nggih. Dari wonten rukun Ajari Santosa.
Kompak tenan ya, Mas. Iki mau berarti wis do maem kabeh ya. Ora, iki mau wis tak koordinir ning kadang ana sing disiki. Sing biasane Biasane tukang melodi senengane disiki kuwatir nek ora uman. Cah iku ancen ya ketara kok. Wis diomongi bar magrib mangkat ngasar wis glibetan. Mbok menawa arep karo nyaur utang sik ngono. Oh, mbok ora tau duwe utang Ora tau to, Mas. Bocah lugu. Oh iya iya. Duwe ya iki ora duwe ya meneng ae. Ya. Kacot kende. Kang pantes layange Pak Suwono. Oke. Kok kendel ya Mas Dewian ya. Mun langgam lungiting asmara katur sedaya panitia matur nuwun. Oke. Mangga.
kok sampun pripun? Oh, dereng Niki wonten RKS sampun diaturake. Punan Nggih. kathah sanget langgam dadi ati wonten. Ingkang ngemsake dadi ati kala wau sinten? Ingkang kagungan cah angon bejo. Oh, Cah Angon. Nggih. Mas Bejo iki nggih. Cah angon bejo. Nggih. Nggih. Monggo diaturke Dadi langgam ati. dadi ati. Ngagem bawa nggih. Aduh kok monggo. Ngagem bawa nggih. Mosok kok ora dibawani ki terus piye, Jan? Lah biasane ki langsung ngono lho, Pak. Oh langsung lan nek dulure wis mlumpuh. Terima kasih untuk sahabat-sahabat semua yang sudah dengerin sambil lihat orang pasang panggung menjelang menjelang haul mertua. Semoga acaranya berjalan dengan lancar, amin. Dan saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.